Qala syair Abu Nuwas. Dawa sapa syair rupane Abu Nuwas didomino iklan domainun wal bilwawi kan. Jadi asli ejaane Abu Nuwas, tapi ning Jawa dadi Abu sinten? Apa dhewe wong Jawa tukang ngelek jeneng wis kunane ngono biasa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrofil mursalin sayyidina maulana Muhammadin wa ala alihi washabihi ajmain amma ba'du. Semua bapak-bapak, ibu-ibu, teman-teman yang sangat saya hormati. Semua orang untuk menabikan Rasulullah itu kan punya caranya masing-masing. Dan itu menurut saya kamu harus pilih satu saja yang bil bayyinah. Karena ukurannya tetap fa'lam annahu la ilaha illallah, harus ada ilmunya. Ilmu itu adalah argumentasi ilmi. Kayak tadi misalnya kamu ditanya, kenapa kamu nyembah Allah? Paling enggak kamu bisa jawab, Allah itu pula yang saya namai asal usul aslul mawjudah, yaitu wajibil wujud. Kamu harus bisa menjawab. Wes lah, pokoknya sementing iso. Makanya kenapa Rasulullah SAW itu nggak bisa diwaris hartanya. Umpama Nabi dunia ini iso diwaris, nanti ada kesan Nabi mengumpulkan harta itu demi anak cucunya. Jadi sekian hukumnya Nabi itu khusus. Karena biar kelihatan, ben tambah ya, tentu ben tambah kelihatan kalau beliau memang benar-benar. Nabi orang Nabi gitu mus. Contoh paling gampang itu sholat. Makanya Nabi kalau mau jadi sholat sampai as-sholatu wa imma. Coba sama lihat Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim misalnya uang kepengen mapan, Cina ya kepengen mapan, PKI ya kepengen mapan, lonte nganti ngono ya kepengen mapan, copet garong nganti ngono ya kepengen mapan. Tapi Ibrahim apa ketika kepengen mapan secara finansial? Pertama doanya apa? Robbana liyuqimus sholat. Gusti ben anak putu kula kiat sholat ki sukani dhuwit. Iki menungso. Kuwate sholat tuh nak di dhuwit. Coba, tapi yang disebut itu sholatnya dulu, bukan sarananya. Rabbana liyuqimus sholat. Lagi faj'al af'idatan minan nas tahwi ilaihim warzuqhum minas samarat. Jadi wong tambah tua, kula tambah tua tambah ngalim, yo tambah waras. Jadi beda. Rabbana liyuqimus sholat. Jadi bukan kok ngendikan ngene, Gusti, anakku tuh kayak duwe sing akeh ben gelem sholat. Nah ngono kan materi ini nomor 1. Beliau enggak yang disebut Rabbana liyuqimus sholat. Gusti anak putu kula ben kelar sholat. Tapi karena mereka menungso ben kelar sholat disukani fasilitas. Jadi itu di duit. Tapi orientasinya ya satu sholat. Kenapa? Sholat. Dan disebut Rabbana liyuqimus. Itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Saya ulang lagi, kalau tidak Nabi itu tidak bisa. Paham ya? Makanya ini penting. Sehingga kenangannya sahabat sama Rasulullah itu ya sholat. Sampai sahabat ditanya, terakhir kapan kamu lihat wajahnya Nabi? Ya ketika sholat terakhir itu di Imami Abu Bakar. Aisyah ditanya Fatimah, terakhir Nabi kalimatnya apa ya? As-sholat, umati. Tapi tetap nyebut as-sholat, as-sholat. Semuanya. Loh itu kalau tidak Nabi tidak bisa. Donald Trump malah iso, aneh-aneh. Nah makanya sebenarnya zaman akhir tes-tesan sholat terus jadi serakaru-karuan. Oh itu kias ma'al farik gitu. Cara ilmu usul pakai kias ma'al farik. Kias tapi karu-karuan. Dan tes-tesan sholat ya mesti bener Mustafa lah. Sholat yang mau werem terus mau antem. Terus apa Mustafa layak presiden? Ben Indonesia bangkrut. Enggak privat gak nurukin pek. Ono laporan perbankan ono komane bulat. Nanti matematika pokoknya laporan kok ono koma. Bulat. Padahal koma ning bank iso triliunan. Tapi agar koma bulat no ya. Anjen santri wis biasa misale badi 900 1000. Mbok badi 1200 ya. Saya umur pokoke bangsa koma wis apa kan. Angel bulat. Serempet. Mun terus no. Qala syair Abu Nuwas. Dawa sapa syair rupane Abu Nuwas didomino iklan domainun wal bilwawi kan. Jadi asli ejaane Abu Nuwas, tapi ning Jawa dadi Abu sinten? Apa dhewe wong Jawa tukang ngelek jeneng wis kunane ngono biasa.
Lah iya, di saya ono wali alim senengane ngarang kitab jenenge Mbah Sato. Sapa kan? Mbah Sato sing ngarange Anatul Thalibin. Ning daerahku ono wali jenenge jare Mbah Seto. Waduh, padahal Sato dadi Seto. Lah ya Abai Sunan Ampel di Ibrahim As-Samarqandi. Dadi Asmoro. Ono Asmoro Barak Kondi. Nah, iya, wong Yogyakarta iku ben syahadat itu diwaris Sunan Kalijaga syahadat. Menculak dadi syahadat. Wong dadi ana wong Jawa ngeleh jenenge rasa kaget paham. Punane kuno tukang apa? Ngeleh. Syahadat dadi sekatan wis. Maulid jadi mulutan. Ya, tapi ya apik iki ana sisa-sisa napa? Mane sampai ana sing mitosno apa wayang lho. Jare Semar Samir nak apa? Cita itu togok ya kan? Togok itu togok terus apa? Sing cita sing apik so? Metro ya? Oh, so, lho udah iso kan? Berarti kayak Nusantara tuh. Jadi Tuhan Firqa itu 73, ketambahan 1, 74. Islam no? Nah, mesti dora terima enggak? Ya itu ahli sunnah ya itu. Ya ahli sunnah wae orang sama. Tapi serah masalah jeneng wae. Cara kula wis santai wae. Lo sering takut ya, Gus apa ada setuju Islam Nusantara harus dijual? Ini kan berarti ada idealis, aku di buku, aku. Wong sopan sing ngitung jawabanku ya pangeran rakuel wae. Wis setuju ra penting, temen pangeran maklum itu. Gue ya aneh-aneh wae. Ngono kok takokno, urusane pangeran kok takok. Qala syair Abu Nuwas. Nggih maca Abu Nuwas. Abu Nuwas ya, ben Indonesia no. Bener-bener. Idominun wal wawi ismu di jenenge Abu Nuwas iku Al Hasan bin Hani. Wa sababu talqibi utawi sebab dilakopnone Abu Nuwas di Abi Nuwas lan Abu Nuwas iku ngene kan ana iku lagu kedhi Abu Nuwas apa dawa bananen duweni triji tanu sani kang obah-obah terus. Dadi senengane iku ngobah-ngobahno trijine. Kowe cara bahasa Arab iku obah iku maknane nawas ayat tatan rekane obah terus ala atike yang atase pundak Abu Nuwas. Ngucape ngene mbah Ritawil. Zunubi in fakartu fiha kasiratun wa rahmatu rabbi min dunubi awsal. Zunubi utai piro-piro dosa ingsun in fakartu lamun mikir ingsun fiha ing dalam dunub iku kasiratun akeh. Lawa rahmatu rabbi utai rahmati pengeran ingsun min dunubi sangi piro-piro dosa ingsun iku awsal luwes jembar. Dosaku ki kula akoni kathah Gusti tapi rahmati jenengan luwes jembar. Wa ma toma ilan ora ana te toma ingsun fi sholihin ing dalem ngamal saleh in amil tu umpama lamun ngamal ingsun wa ing saleh. Kula tomak manane arep-arep. Kula arep-arep rahmate jenengan itu bukan karena kesolehan amal saya. Itu tidak cukup. Kesalehan amal kita itu tidak cukup untuk mendapatkan rahmatnya Allah. Karena pasti terbatas. Soleh kita pasti apa terbatas. Walakinani tetapi ini utai saat temen ingsun fi rahmatillah itu rahmati Allah itu atma itu tomak sapa ingsun to berharap sapa ingsun. Jadi intinya arep-arep rahmati Allah mergo jembare rahmati Allah, bukan kapasitas amal kita. Kalau amal kita tidak cukup. Karena misalnya kita sholat, siapa yang menjamin sholat Anda lolos? Atau sesuai kriteria sholat. Tapi nak rahmati Allah mesti jembar. Buat Allah iku Allah maulayatuh bendoro ingsun. Allah dikang gua kang telati ku khaliqin dat sing nyiptano ingsun. Kulo niku sakjane pengen ngaji sause tanggal 20, tapi tanggal 24 itu sing rabi pernah guru mantu. Santri kula pas niku nggih rabi terus. Wah, pokoknya kakek wong rabi itu kok bukan musim nopo lho. Dino iku orang telu kok, sing terkait kula telu. Kabeh nganggep kula niku lakon ana sing kon ngakatno, ana sing kon ndongakno nempuh. Repot. Aku meninggal nggih. Maksudnya repot ku rabi iso bareng-bareng. Mari kiyaine padha. Dadi oleh nggih tanggal iku dino iku tak cara tak tekani gen ono 7 sing kawasan kutho. Tak takoki lha kok padha piye jare mergo hitungan Jawane kan. Padha wae. Ini Nusantara meneh. Jadi yang Jawa itu ana hitungane. Wa ta apa mulai do bendera ingsun aladi. Rupane dat wa kang telati khaliqu dat sing gawe ingsun. Wa ini lan satu ingsun laku maring Allah wa abdun iku kawula. Ukiru kang ngakoni sapa ingsun wa akhdhu lan tunduk sapa ingsun. Fa iya ku mongko lamun ana apa gufrana sifat nyepuro ya fadzalika mongko te sepurane Allah rahmatun iku dadi rahmat tenan. Wa intakun namun ana apa ukhra sing liya ora disepuro fama mongko apa. Fama mongko te apa ana yang ingsun ku asna iso gawe ingsun. Maksudnya kalau ora disepuro pangeran terus aku iso apa. Ya kula cerita kiai yang paling saya kenang itu begini, ini rumakno tenan.
Meskipun cerita itu analogis, hanya analogis itu kias. Ada orang yang nggak pernah maksiat mulai kecil sampai tua. Singkat cerita, orang ini kira-kira umurnya 80 tahun mati. Kita akui pangeran. Kenapa sekarang kamu di surga? Karena saya selalu taat dan tidak pernah maksiat. Ini bukti kalau surga ada karena amal. Bersama Allah, ya sudah kamu di sini 80 tahun saja. Kaget dia. Kenapa kamu kaget? Yang saya ketahui ya Allah, surga itu selawas-selawas. Ya jarimu aku yang mlebu swarga mergo ngamalmu. Nek mergo ngamalmu ya 80 tahun, kowe ngamal 80 tahun ya swargamu 80 tahun. Sing iso selawase rahmatku nang amalmu ora cukup. Ngamalmu 80 tahun ya surgamu kudu 80 tahun wong kowe muni sebab amalmu. Jare Pak Caiku, nggih mun Gusti, mboten krana ngamal kula, krana fadhole jenengan jare pengen wis kliwat kan situ. Nah, ini makanya kita harus yakin di swarga itu mergo fadhole Allah. Lah wong saiki ra iso ngaji, bareng ana muni ngono, swarga fadhole Allah mergo amal. Nek ngono ora usah amal, wong stres iki, ngene paham ya. Maksude ku ora ngono. Ngamal itu bukti ikrar. Misalnya kita sujud salat, itu bukti ikrar nek Allah iku pengen. Paham nggih? Soal kok mlebune swarga kita mergo fadhole Allah karena ikrar itu kebutuhan. Ikrar itu kebutuhan. Saya tak bedai. 2 ditambah 2 itu berapa? 4. Jawab 4 itu kebutuhan. Karena kita punya akal mengatakan 4 itu kebutuhan. Lalu sama yang ngetes kamu dikasih hadiah uang 10.000. Ada gak hubungannya uang 10.000 sama jawaban 4? Gak ada. Jawaban 4 adalah kebutuhan hakiki kebenaran. Sementara bonus adalah haknya yang mengasih. Nah kira-kira kayak gitu surga dan neraka. Kita mengatakan Allah Tuhan itu kebutuhan kebenaran hakiki. Memang kita harus mengatakan Allah itu Tuhan. Kemudian Allah memberi bonus kita masuk surga itu haknya pemberi. Paham ya? Sebab itu misalnya terus kita tak kok ingin mus 2 tambah 1 2 nak jawab 4 mus tetap rata ke ipopo. Terus Mustafa berhubung kapitalis. Tak jawab 5 timbang rantau apa-apa. Lha iku stres ora ngono. Enggak jawab stres ora. Stres. Jadi saya ulang lagi, kebenaran itu kebutuhan kita, kebutuhan akal kita, kebutuhan hakiki kita. Mulane Allah ki nate duka, masyhur ning hadis qudsi. Ilam akun akhluqu laulam akhluk apa hadis. Laulam akhluk jannatan wala naron alam akun ahlan an utoa. Dadi Allah kadang ya cara manusa ngenes. Laulam akun, umpama ora ana sapa ingsun, laulam akhluk, umpama aku ora gawe swarga neraka, apa kowe terus sida nyembah aku? Mergo roh takwane wong nyembah pangeran iku mergo demi mlebu. Mulane pangeran takok, umpama aja aku ora gawe swarga terus kowe ora sida nyembah aku. Mboten situ Gusti, lha gunane apa? Lah kok aja sampe dadi jenis sing ngono iku aja sampe. Mulane kula direncana kenal malaikat tak kon nyekeli sing ngene iki lho. Kalau nak malaikat Ridwan itu gampang, penting kenal malaikat. Dia gak minat narik kita ning neraka bagus. Ridwan itu gampang, wis ning area aman apa? Jadi misalnya kita bedai Mas ya, 2 tambah 2 berapa? 4. 4 itu kebutuhan hakiki objektif. Terus saya punya niat baik, sing jawab 4 tak kasih uang 1 juta. Tapi kan uang 1 juta dengan jawaban 4 kan gak ada hubungannya. Tetap 2 tambah 2 itu 4, ada hadiah maupun tidak ada hadiah, ada servis maupun enggak ada. Ya sama, ketuhanan Allah itu hakiki. Cek Allah ngadiai swarga cek ora tetap Allah itu pangeran. Mana Allah tahu mempertanyakan, "Cum, misalnya aku ora gawe swarga terus kira nyembah aku." Kok jawab iya, wah. Celek tenan. Mulane cara pangeran, mulane ngaji Quran sing tetep minimal kados kula. Mulane Allah ngitopi ya Tuhan nafsul mutmainnah irji'i ila rabbiki radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadi. Cung kowe iku sing penting berstatus hamba se. Ning dingkon jenenge hamba pokoke dikongkon nurut se. Lagi wadkhuli jannah. Tapi status kehambaan kita ini tidak ada. Kita semua itu angkuh sekali. Wong hubungan mbek bose je hitung-hitungan. Misalnya Ruhin ini nganggep aku sekiai ini, iku wae tak kongkon perhitungan ra pantes. Misalnya Ruhin tak kongkon di Jakarta, ini Jakarta iki tiket iki. Opae piro Gus? Iku ora pantes. Ambek guru ngomong ngene ora pantes. Iki ambek Allah dikongkon Allah hitungan iku ora kawula blas. Iku mitra dagang. Padahal Allah la syari Allah. Allah ora nimo mitra. Hubungan kita dengan Allah itu mau satu ubudiyah. Mulane fadkhuli fi ibadi. Lha iku maca Quran tenan. Lagi wadkhuli jannah. Saiki ora wong sembrono.
Lan kula nu kadang muangkel kok. Ya Allah, ya wis muga do waras. Lane latih ikhlas ujilah. Kan kula sampai ngelatih ikhlas itu termasuk kula kiai ra seneng disowani omong karena tadi sekali saya nerima sowanan nanti yang sowan itu enggak ketemu aku gak nyaman. Aku mau ngaji orang ketemu Gus Bak agak marah. Akhirnya kamu enggak karena ilmu demi ketemu saya. Saya juga gitu, mungkin sama manusia nak ditamoni wong happy, raine ganteng, ceria, tamoni Mustafa sumpah, kok salahno pangeran. Iki Umi Maktum kok kowe gremeng kan. Ana menisan ngene kan saman. Arep-arepmu aku mulang ikhlas, kowe ngaji ikhlas, sumpah kok totalan. Kok syukurane nang swarga ora hataman. Paham kan gak usah bayar dadi luwih. Cara Salman Al-Farisi ngono, Salman Al-Farisi bar buka Baitul Maqdis dijak syukuran besar-besaran jare Salman kok itu syukurane nang swarga. In dakhaltul jannah fa ana karim wa in dakhaltun nar fa ana laim. Kok aku nang swarga berarti wong terhormat. Kok syukuran jeng kowe tak undang. Ya enak gratis swarga. Tapi aku direncana kok syukuran nang swarga. Tak undang kok yakin tak undang. Tapi nak arah ketemu awas. Arah ketemu di mana kamu? Apa rasa syukuran mari ketoron asih ra ketemu. Mereka pada syukur orang, rogan itu usul, malah hatam jalan beli sapi jadi rogan. Ini kan? Tapi dia nasi masak, masak, uang ratusan kafe tuh tiga nodenan lah. Ya jadi latte ilmu itu berdasar hakikat. Mulane pangeran nak nyifati dadi ku hak apa qala fal haqqu wal haqqo aku. Jadi 2 tambah 2 4 itu barang hak. Barang hak itu ora ono hubungane mbek servis sosial. Jadi 1 tambah 1 ya 2, jatuh hadiah atau hadiah ya 2. Kemudian yang bertanya ini punya kebaikan kamu dikasih hadiah, tapi ini enggak mengikat, enggak ada hubungannya. Tetap 1 tambah 1 itu. Kalau coba mendingin 1 tambah 1. Jangan kayak inopo. Nara boka ipopo tak jam 15. Misalnya pangeran ngono, "Cung kowe nyembah aku ya, aku pangeran." Lah cek inopo Gusti? Ya ora tak kei ipopo, ora usah Gusti. Aduh nyembah Firaun sing ngekei dhuwit. Oh, celaka. Mulane ojo geman sithik-sithik materi ojo geman, milih presiden materi, milih bupati materi. Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, sok mben barokah bumi dicabut, nak wong wis baya imaman la yubairu illa lidun ya mbiat imam be faktore mate. Sok ben barokatul ardi dicabut. Lah saiki wis ngono. Mane Indonesia jare kaya raya urip ora karu-karuan. Wis barokatul ardi milih RT, milih ketua opo wae duwe. Saya karek milih ulama sing rum duwe, mulane rasa diterusno. Paham. Mergo iki ana kompetisi fair nang ulama. Germatane kita bener, rangne enak cek payu. Coba nak kompetisine duwe pisan innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mulane sampean barokatul ardi ku sak. Nah saiki wis ra somben nabi, ngendikan somben kan nabi. Saiki wis entek sombene, Pak. Ya wis saiki ku keadaane wis ngono kok cek waca somben bang ra saiki. Somben ku diwaca zaman Kanjeng Nabi. Saiki yo wis apa dhisik-dhisik. Wis suwi. Wis suwi saiki. Bocah ora waras. Ane Nabi sallallahu alaihi wasallam nahukal. Mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yufiko. Iki di maca dungane Kanjeng Nabi. Mante sapane wong arep ngarepno sapa man Allah yukifa. Yen to ora ngandhekno sapa Allah, ora ngandhekno ing man sapa Allah apa. Ala qabihi amalihi ing atase ndeke amal-amale. Walayan sura lan orang gelar sapa Allah lagu maring man diwanan ing buku. Jadi wong sing kepengin ora dipermalukan Allah di depan umum untuk membaca buku-buku kejelekannya dia. Jadi gak dipertontonkan kejelekannya. Yufaljat mongko donga sapa wong biada doa lan ikhlas donga. Iki dawuh Kanjeng Nabi fidu burikul salaten ing dalem saben-saben bar napa salat. Bahwa hadat doa iku ngene. Allahumma do'wani nate kula sukano. Soal redaksinya beda-beda. Kalau riwayat ini begini, tapi mau kode sing nate yen kula ulangno jenengan. Allahumma do'wa inna maghfirataka. Kalau dulu di kitab Hayatus Sobah kan langsung maghfiratuka nggih. Ini wonten inane tapi mboten napa-napa. Inna maghfirataka satune sepuranane jenengan iku arja luwe ka arep-arep min amali dibanding amal ingsun. Jadi kita berharap rahmatnya Allah itu karena jembare rahmatnya Allah, bukan melulu mengandalkan amal. Intinya jumlah maghfirah Allah itu lebih menjadi harapan kita karena maghfirah Allah tidak terbatas. Wa inna rahmataka lan satune rahmate panjenengan awsaul wis jembar mindam ditimbang dosa ingsun.
Allahumma do Allah ilam aku namun ora ana sapa ingsun iku ahlan iku layak an ablu wa ing yen to nyampe ingsun nyampe rahmataka ing rahmati panjenengan. Jika saya tidak layak untuk sampai ke rahmatmu ya Allah, fa rahmatuka mongko te rahmat panjenengan ku ahlun iku layak antablu wa yen to tumeka apa rahmat ni ing ingsun. Jika saya dengan kapasitas saya tidak layak mendapat rahmat engkau, maka rahmat engkau tetap layak mendapatkan saya. Iku nyata ki kula ngrasani. Ana kula suwun wis sing seneng kula ndonga yo sering-sering banget. Imane dijogo. Ndonga iku kadang-kadang wae imane dijogo. Kita entuk rahmati Allah zaman urung ndonga. Untuk amane Allah ya zaman sedurunge ndonga. Untuk kabeh fasilitas tauhid ya zaman urung ngaji. Iku nunjukno kabeh iku minau. Saiki sampean tak bedhei, rungokno tenan. Kaya kula mulai cilik kan urip. Umume cah cilik kan ya dolanan nek keran. Kadang golek manuk, golek pitik. Pokoke yo seneng. Paham nggih napa? Seneng banget jenenge cah cilik. Main apa saja seneng. Padahal pas iku yo urung kenal pangeran, yo ora ndonga yo seneng. Bareng wis tuwek ape seneng wae kok cek repot. Kudu duwe dhuwit, duwe bojo nriman. Kudu duwe tangga sing apian, cek kakean cangkeme. Wong zaman rung roh apa yo wis iso. Nak ngono seneng iku peparinge. Paham nggih? Saiki ana wong nyun sewu misale dadi lonte umur 20 tahun. Bareng dadi lonte umur 20 tahun pertama entuk rezeki iku mergo dibokeng regane 1 juta. Hari kedua dibokengne regane 500.000. Terus muni ngene kan. Lah nek aku ora dadi lonte mangan kon. Lah kenane umur 20 tahun rong dadi lonte ya iso mangan. Mulane transaksi sekarang itu goblok. Mulane kok jugeman dadi PNS tambah kafir, dadi guru malah dadi kafir. Kowe bareng dadi pedagang malah kafir. Ora kok kafir dadi ora mukmin mboten kan ngono iku wae. Zaman urung dagang ya tahu seneng. Zaman urung PNS ya tahu seneng. Zaman urung dadi mubalek ya tahu. Lho bareng wis dadi mubalek larise pedak mulut terus nara mulut disumpek kabeh. Lha iku apa-apaan nan rahmate Allah zaman kita urung jaluk ya wis dikai. Mulane kula nu mboten kula nyuwun sewu lho, ketika saya sekarang ngaji di Jogja dan yang ngaji banyak, itu tidak lebih senang. Karena dulu ketika saya orang kenal sampean ya seneng, aku zaman ngontrak melarat tuh wis seneng, mergo aku sampai pangeran. Sering sholat, sering dhewean ning kamar ono sing ganggu. Malah aja kenal kowe iki rada masalah. Buka brutu kaji mbok paham ora ya ora ora. Kowe entuk ganjaran wong golek ilmu. Kula nate diomongi santri ya rada kader santri sarang tapi kanca kula. Gus jenengan mbek kula ganjarane kata kula kok iso. Hadise wong golek ilmu iku mlebu swarga. Sampeyan ra golek wis entuk. Wah, semane tenan. Dadi hadis iku kanggo kita sing golek, sampeyan ra mlebu hadis wis entuk. Wah, sembrono juga. Lah kok bantah ra iso nyenteke sapa sing golek ilmu digampang mlebu swarga. Iku sing golek lho, ora sing entuk. Sembrono aja. Ya ora tok kalih wong riyen zaman kula teng sarang sering wakil kula. Nganti saiki wis dadi kiai. Barang dadi kiai, ya wah kula pancet Gus kalah jenengan jare cangkem wae. Dene ora tok ora kajar dadi kiai ora kajar. Nah, dene ora pati seneng mulang, nanti diomongi masyarakat. Pak Yai jenengan kok ora seneng mulang, ilmune akeh ora mulang. Terus piye ki nyalahno aku? Nggih nyalahno jenengan. Aku wis tau golek ilmu. Dadi dosaku wis ilang, mergo wis golek ilmu. Aku wis ora golek ilmu nyalahno kiai. Kowe dia iku kuwajone, Pak. Man saiki bawa ancet sowan teh. Seragaru-garu. Kula nate itu, dene alasane ngono. Dene nyen jarak. Aku pancen ra kepengin untuk ilmu. Mergo nak engko kecekel iku jenenge gak golek. Dadi nyen jarak dene ora entuk ilmu jare jarak ben. Lah pokoke madhep ngono. Dadi golek terus ora weruh apa? Kecekel ben mlebu hadis sapa sing golek ilmu. Kan ora ono hadis sing nyekel. Lah kiai kan wis nyekel kan wis iso. Yo hadisku ra iku le dol-dol. Hadisku malah ulama para satul anbiya. Lho piye Gus kok adu adil? Aku ya kadu. Kula baleni malih.